Iki mau pamundutane sinten to? Pak Ojeng. Lah ya pilihan lagune kok penak banget. Penak. Penak meneh nek kerso pas karo hawa. Dai nyanyi ki ambak wis cocok meneh. Tepat. Bacutne, Pak. Niki mumpung dilebetke teng YouTube lho, Pak. YouTube. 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 Oh, YouTube to, tak kira YouTube. Thank you.
ojo nganti gawe gawe kelong ganti nongo dinabe Pancen ni se rakyat.